Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Veno. Jadi ceritanya setelah sekian lama tidak upload di YouTube, oke tenan sing komen kon apa ya intinya kon update tentang pembangunan. Maksudku ki aku ki ngopo kok orang gawe tentang kuwi soalnya saka Panjul ngevlog kae. Ki wis disepilke dan sampai sekarang urung ono perubahan nek menurutku. Sing ana perubahan ya gurtene aku ki wingi alhamdulillah oleh wit pule tak nggo perindang kayak iki tak tandur sekitar 2 mingguan iki lek nandur kayak iki berhubung iki garing ya tak ketok. Jadi ceritanya wingi alhamdulillah aku ke iki lho ke Magetan ini simbahku tapi ora tak vlog. Soalnya aku ki mbuh ternyata kesuwen orang ngonten iki marai gampang sungkan. Kuwi. Jadi aku wingi iki ning Magetan ning omahe sabone bapakku. Dalam rangka adine bapakku itu menikah dan bapakku dadekke wali nikah. Dan di sana gur sewengi, jadi minggu esok ke mangkat tekan kono awan tengah rolas ke istirahat sore ini ziarah kubur ini mbah-mbahku kuwi. Bengi nih aku dolan Mas Nopek tapi gur dhewe lek dolan bar kuwi esuke OTW ke Sragen soalnya lek kuwi nikah oleh Sragen begitu. Dan jam 11:30 kae bali ke Gunung Kidul tekan ngomah kita jam 3. Dan untuk informasi ada telekumbangan aku sebenarnya kok maksudnya orang bangun tapi gur ipil-ipil nyicil bahasa Indonesia ini nyicil kuwi lur. Tapi yo nek jenengan pengen ngerti ya tak sepilke. Yang mana? Nek rumah aku yo ora ono perubahan sejak di sepil Panjul kae ora ono perubahan. Ya gur ene beberapa apa perubahane. Tak ngerampungke lek ku borok-borok sik lho. Itu. Kok nek wis iki wis pedhot ya tak sepilke. Ngomong-ngomong aku tuku pule iki sing kidul dhewe rega 250. Sing tengah rega 50 iki 50. Mobile 50. Jadi pas 400. Iki kurang jero apa ya kok obrak iki? Wis nandur. Jero ra kuwi, Pak. Lumayan 5 meter. Cuman kan iki nek diuruk jadi semeter buke anu ini le mendem. Itu lho, sik lho. Tak ramu keleh ngorok e. Soale nek ora digorok gak ora sehat. Tapi ngomong iki garing sering ya sih. Sing kene. Tapi kuwi garingnya tukul nyatane. Sik lho. Ini gue lipat mau ya tuh, Pak. Ini Fatma tinggal dhewe. Yang iki lek tuku beda, kita omone Fatma. Nah, buang ber. Ya semoga saja iki tandurannya sesuk iso ngrembuyuk. Jadi terakhir aku sepilkan sing nyepil udah aku, tapi Panjul. Yang mana Panjul wis apa ya? Wes duduhke ya kok ngene iki kahanane dan menurutku sampai sekarang urung ono perkembangan sing ono pertambahan iki Bran. Tambahan tak kontrol. Yang mana nanti iki dadi pembuangan banyu udan. Iki alhamdulillah aku ngene gak kontrol iki. Yang mana iki tukangnya aku dhewe. Kayak mlayune rono kae banyune sing selokan. Iki ngopo tak lewat ke kene? Iki urung tak lem lur. Besok bakal tak pepetke.
Iki lho. Iki ra iso rada ngidul iki tak lem. Kali nang mepete ngalor iki ngopo kok tak gawe kene tembus iki kene soalé kene iki eneng tunggake jati. Kene iki karo kene iki mbiyen ya eneng tunggake mauni tapi wis tak bedol. Lah pas pemasangan kuwi paling rekoso. Yang mana terangane aku dadak ngeduk kene iki modal galungan. Ayo. Itu. Dan nambah iki dah. Iki. Karo resapan. Jadi wingi sapi teng kene nyurongan resapane iki gur wadah telek tok, resapane iki ning kene dilek. Tuh. Dan wingi tuku watu saret iki wis tak lebokke lho. Yang mana? Terangane gore entuk sak cuwil. Iki sak mene. Iki saret iki sak mene. Dia iki dipikirkan 4 kret karo 1 keprus. Dadine butuh 5. Itu. Dan untuk update kalau mandi ora ngopo-opo, keramik urung dipasang. Insyaallah bulan iki pemasangan. Tapi wingi wis masang wis mlester, wis masang lampu. Jadi berhubung aku basic tukang, ya alhamdulillah aku iso mlester dhewe. Dan pasang lampu dhewe. Nah, iki lampune sing masang aku. Iki lampu instalasi aku. Iki saklare. Iki lem mlester aku dhewe lho. Tapi nek kena iki. Insyaallah bulan ini bismillah pasang keramik. Oke lho. Dan iki tak naik lampu. Nek bengi menta udan. Dan iki ya ini bak kontrol iki. Bak kontrol kuwi. Fungsine engko nek apa banyu udan saka gendeng mlayu rene, mlebu kene mlayu neng selokan. Nah, kayak iki wis tak naik pembatas. Yang mana? Iki sesuk dhuwure sakmene iki lho. Iki bak kontrol buri omah dadi banyu kok gendeng mlayune rene gak tetep tujuannya neng selokan. Dan ini juga iki bak kontrole sing buri omah tak nek loro. Dan iki ngopo kok enek keduan meneh? Iki tak nggo sapi teng sing omah kene. Jadi rencanaku kan iki arep tak uruk. Lah sadurunge duruk iki tak nek sapi teng sisan. Soale wedine sesuk mburi-mburine dadak mindon gaweni wis uruk-urukan dadak digedhuk ngono kuwi. Dan ini iki tak terus keling ngedhuk. Mengesuk iki udan deres. Lah iki lho, dadi kebak ngene iki ya wis berhenti dulu sementara ngenteni banyune entek. Ngono kuwi. Ngenteni asap. Lah iki kan maune jero to, Lur. Gek iki saka keduane tak nguruke kene iki. Begitu iki engko separone tak plester, separone tak tanduri. Tumbuh-tumbuhan apa perindang nek ora ya kembang-kembang ngono. Wong iku tak sijil tak tanduri pulih. Ini adalah pohon pule. Yang mana ini dinai wong tepos aku dolan rono karo Mas Wiranegara. Mulai dinai iki. Pule. Yang mana muka ki menra panas ngono lho maksud kula. Jadi kene pule iki wit nongko, kene iki kok paling tak tanduri pucuk-pucuk merah ngono. Wong aku mau tekon pucuk merah iki regane nyelawe wis oleh. Dhuwure sakmene iki lumayan. Merah tak mene iki. Tak santi terus mene. Selawewu. Gitu. Pokok intine ngono kuwi lho. Dan ini PR sing akeh lho. Soale PR yang nguruk. Keramik. Paling nek master paling tekan kene kurang. Jopo ngono kuwi nek sing kono pagri ora arek rasane. Ya dungak wae. Paling cepet. Ya muga-muga ndang cepet. Jangan cepet dipindah omahe
omah iki bakal tak pindah rene. Soale semakin ketok banget fungsine nek eneng gayoh ki bisa dijujuki kene. Untuk nyantai-nyantai neng omah kene iki kepenak intine ngono. Dan iki ya bersisane pasir dari iki lho. Iki pasir sisa iki pasir elek. Dan ya jenenge semen iki tetep iso garing tapi rada suwe garing. Begitu lur. Dan ini tak uji coba pas lagi rampung lesku gawe iki. Udan deres kono kae gembrucuk. Alhamdulillah titik-titik iso nukang iki alhamdulillah. Weh. Lali. Alhamdulillah titik-titik iso nukang dadi yo enteng-enteng. Begitu lur ya dongake lur, muga-muga endang iso len uruk iki. Kayak endang kebak. Soalnya rencananya tak uruk ini. Karo iki. Ini iki. Ini tak uruk, tapi batu kan iki. Batu semen tekan kene bakal tak batas si rono ngulon. Apa jenenge ngarani? Pondasi ngulon. Red ngono. Dan bak kontrole isih tetep kurang. Kudune sekitar kene iki eneng. 1 2 gek tak playokke ngulon ning selokan. Soale kene iki nek udan iki jan ngecembeng. Dadi sadurunge duruk kudu ana bak kontrole. Gek kono engko bak kontrol dhewe. Ngono kuwi rencanane lur. Iki terakhir mungkin urung eneng iki, uruk cicilan iki. Iki alhamdulillah mlebu sak rit. Perkirakan iki sak rit itu separo, berarti kono sak rit. Ini sak rit ya 3 berarti. Iki 3 rit insyaallah kebak iki. Sak rit, sak punya 3. Bener. Engko lek ngratake nganggo keprot. Nek ngene iki paling kurang luwih ya sak rit gini. Ngarepan wong burung cek, aku madake kae. Tak gawe ndek ngono. Begitu lur rencanane. Ki urung macak iki, nggo tulundakan munggah. Nek wis diuruk tak tulundakane paling sak mene iki. Teng teng teng. Wis ngono ki lur. Oh iya, ngomong-ngomong wingi aku pas neng Magetan ya dolan ini Mas Nopek. Dan aku alhamdulillah diajari Mas Koret, dibuatkan akun-akun apa ngarani? Prisma Live karo akun bagi-bagi.co. Ini digaweke Mas Koret. Pokoknya matur sembah nuwun Mas Koret nggih. Sudah mengajari aku. Dan tadi sudah mencoba live tapi urung tak fungsekke. Bagi-bagi.co ini nanti nek wis fungsi insyaallah itu tak nggo berkegiatan intine nge-live karo berkegiatan begitu. Oke makasih matur sembah nuwun untuk semuanya yang sudah menonton vlog saya ini. Ya inilah perkembangannya ya berupa iki sing regara ngatas 50. Nah iki bener-bener urip banget iki. Berkurang urut. Itu ya, iki larang dhewe iki, Bos. 250 ya, Bos. Tapi iki Mas aku kemepetan lah ya. Menurutmu ora ya? Ora gitu ya. Ora ya. Iki kurang ngulon mangan. Lha iki beda iki. Nah, rencana aku kan gini. Ini tak nang batas pet ngetrono. Tinggu batasi antara lemah karo uruk lho. Kene uruk lemah kan. Begitu saudara-saudara. Ya wis, ngono wae lur. Sampai jumpa di vlog-vlog saya selanjutnya. Iki wis arek poso insyaallah berkegiatan lagi. Yo nge-live, yo nge-vlog. Ini aku karo Aziz selaku yang memvideo undur diri. Sampai jumpa di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngek-ngok.